Aku iso mlebu TV lho elok kan nggo pamer sih mbok bapak iki. Sugeng rawuh para tamu. Spesial kayak Gembur ini dan juga para tamu undangan semua yang masih setia bersama kami. Selamat menikmati santap sorenya juga. Selamat mendengarkan alunan dari Campur Sari Bengawan Manunggal. Nalikane di zaman semono tresnaku satya lan tuwa karena lita kasuna among diko pepujanku Ayo dong. mula aku tansah nimbangi tresna kekina mati ora ana lita amung diko sliramu pamit tugas ngayahi Sugeng rawuh Bapak Haji Supriyanto. mrih rahayu mring sesami Moci karya basuci sok ngepan anggonmu bengi petang dadat rasa ning atiku bareng keprungu keperlu Baik. Reha. nyatani sing kondur melayakmu sing sabar ora nyono kena kudo jurune nduk Wah, Abah Ajat. nalikane di jaman semono tresna kesanya lan anane motan sengalem bono jujur ora nade
ambekan sih Mas. Betul.